Dir, nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kula mboten tatu mawon, pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anak ni ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Sanjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa lek arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya ngono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acara ning ra tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali ngoten niku. Wah, golek dalan liyane mawon, Mas. Ya.